Baru tanangin sewengi isu-isu nyawang tanduran kuning ngarep omah. Lah kok sempal diterak angin, lagi mlebu omah sedilu kok ana wong celuk-celuk ngongkon kundangan. Langsung ndang lunga kundangan sik, ujug-ujug wis mulai hae oleh berkat sebuntel. Enak cah isuk-isuk sarapan berkat buntelan godhong jati. Ana bar udan, omahe nguri bocor kabeh dadi pawone gak kena nggo kas geni, ape masak ning kompor ae. Ape persiapan masak, lah kok ana wong celuk-celuk kon njaba, jebule malah ngeteri berkatan. Alhamdulillah, alamat ora masak tenan iki dina. Nikmate esuk-esuk wis entuk berkat loro. Siji berkat kundangan, sing siji berkat sambatan. Langsung ae tak sepilno berkat kundanganku, Cah. Tak buka biak, isine ana sego, mie goreng, tempe gorengan karo serundeng klopo. Cocok guys sarapan iki, Cah. Porsine akeh iki cukup dipangan wong loro koyoke, Cah. Bar ngono iki nyepil berkat ater-ateran ape sambatan. Sambatan iku nek ning daerahku ana tanggaku sing ape mbungkari omah. Terus ngangkon tanggane kon ngewangi dadi diteri sego berkat kaya ngene. Kira-kira nek ning desa nem ya ngono apa ora cah kaya ning nggonku. Nek ape dandan mesti ngedum berkat dhisik. Nek tanggane sing ape ngewangi mbungkari omah. Pancen desa mawa cara ya, Cah. Iya apa ora?